Oke. Spesial khusus Kang Ki Muda Lumbs keluarga. Nomi A sing ana ning Taiwan. Nomi A terus sing ana ning Taiwan. Nomi A. Kang Ki Mama Risma mimi Anjani mimi Toni sing dhewe wong poco. Sereng Kang Ki Bapane Hamzah sing de Benteng Utara. Mamai Jersia sing de Taiwan. Mamai Pri ayah Bis. Mamai Arjun, Mamai Suli, Mimi Evi. Bunda Zahra Mama Arjun.